Senenge nek nganggo jilbab iki. Tekan sik. Jilbabku ki jan enak. Golek Ibu Joko. Alah tasku mah yo ketinggalan. Paling seneng Mbak nek nganggo jilbab iki, nek nyopot helm utawa nganggo helm pete ra perlu kuwatir notone. Soale tegak paripurna ora mleyot. Gek motife ya apik ya ta? Lah iki jenenge sapa? Jenenge Bianca, Mbak. Lek tuku ning Olivia motife printing apik to. Burine Mbak Udi dadi ra wedi kepanjangan, ora wedi jeneng kependekan karena dhek didesain segala tinggi badan masuk ya ta. Bahan iki lho, rada glossy nek kena cahaya wah ning panasan iki. Panasan kene Mbak, latane Mbak. Latane iki lho, latane. Lah iki lho. Lho glossy to Mbak. Kandhane jilbabku ya apik. Jenenge Bianca wis tak goleki kae mau ki janjian ning kene. Jenenge Bianca, warnane warna coklat. Ya apik ya, Bianca. Apik to?